Sendiri lanjaran Jawa. Selajengipun menika badhe katuraken napa Pak Yono? Gubuk Asmara. Dipun bawani monggo Gubuk Asmara. Wonten ing bicara dalu menika saged kalasanan krana dipun sengguyung dening Donastor ingkang menyediaken maneka warna pakaian olahraga ingkang manggen wonten ing Desa Winong, Kecamatan Bidokwaru, Kabupaten Tulungagung. Dumateng guru-guru ingkang badhe kersakaken pakaian olahraga tindak kemawon wonten ing Donastor ingkang manggenipun kala wau sampun kula aturaken wonten ing Desa Winong, Kecamatan Bidokwaru, Tulungagung. Monggo Gubuk Asmara. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsen yen ke modan lalampan kangka ori tresno tulun yen ingku Gubuk Asmara. Yang lewat aku kelipan tunggu lagi biar tak kelihatan jalan apa tulisan warna tondo ini setama
Thank you.